Upama Mbak Nika niki dadi kembang kowe dadi apane, Jos? Aku dadi tawone. Esuk, ngentuk, sore, ngentuk, bengi, ngentuk, saben dina. ngentuk untuk. Upama Mbak Nika niki dadi kompor kowe dadi apane, Aku Jos? dadi pancine. Esuk, Mlangkring, sore, mlangkring, bengi, mlangkring, saben dina. mlangkring, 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 mlangkring. Oke. Ayo kan jajar. Upama Mbak Nika niki dadi ambulan kowe dadi apane, Jos? Aku dadi penunjuk jalane. Lah mayite. Kowe. Oh. Ya. Akhirnya. Aku nek ini iso aku. Suwe-suwe kok kaya Mbak Gareng Tuban mau diblok. Ya. Nyanding bisa dadi tombo. Nikane dlogok Nyapa? Iki enek jerone. Lah kok dijawil nil ngene iki. Oh, ora oleh ket. Bu mbayangne monggo Bu menawi pengen. Mbok tawani. Kuwi ya toh kuwi diseleh kene golek kepethik gecek. Ngono. Ojo to. Lah nyapa? Masa depanku digecekin ya aku kok bingung. Aku kok ora iso ngentuk niken. Kowe kok mari suwe-suwe pertikan terus. 200. Ayo. Apa lagune? Roro Jonggrang. Aku lanang e. Ya kowe lanang, awakmu lanang. Roro Jong, ayo buka celuk terus langgam. Sik to buke sik bayangne terus iki. Pak Yogi langsung lingat. Tola. Lingu. Sing dino. Upama aku ki nang ngendi ki jenenge? Upama aku nang omah ki pangananku iga, nang dalan ki aku manganku nggur bakso ya ora ngerti. Angger kanca ora. Loh. Pengalaman. Ayo. Buka celuk, langgam. Lololole. Permintaan Bapak Safari yang dari Pati, Jawa Tengah.